Kelopo sesekno jane kowe ning ngendi kagama ketemu nduk ambakno priyani ati ku suco ana yana apa wendok kancana karo wong liya ayo Sahyo Kirana Samber Sarian dari desa kita goyang bersangat ho J Kumo Cino Cino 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 Kumo SMS Rambang Lesi kowe tak ate lopondo mengapa pateni kal aku pak engkau yen nak foto irongmu mesti tak jiwal jiwal Orang
Piye? Sesuk ki gambare beda, sesuk ora payu. Iki wis ora payu sesuk. Titeni, Bu. Oh, lanjut. Jan-jan niko menoman Mas, mau? Ayo Mas, tok ke Mas.
Ayo, yo Tangerang metu Tangerang. Senyawer masih. Iya. Yeah. Sido nyawer ora? Masih yo. Koyo ngene. Lakonku. Yeah. Oh, yeah.